Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Ustadz Eden. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad-din kulli la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Hamdalillahi nahmaduhu wa nashkuruhu wa nuti'uhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Alhamdulillahil qa'il wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shalatu wa salaman da'imaini mutalazimaini ya'tiyani ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi al-qail. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis au kama qol abba ba'du. Hadratul ikram, para alim ulama, para kiai, para sesepuh, wabil akhos datang sedoyo para kiai, para sesepuh, keluarga besar mempelai putra ingkang sangat kula muliakan, para hadirin hadirat menika ananda ilham sarang vita yang berbahagia rahimakumullah. Pertama-tama monggo kula panjenengan sedoyo sami mengaturkan muji syukur dateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi dateng kula panjenengan sedoyo rahmat taufik serta hidayahipun, sehingga kula panjenengan sedoyo saged rawuh bertatap muka bermuajah dalam satu majelis yang insyaallah barokah, yaitu dalam rangka resepsi pernikahanipun anak-anak kula panjenengan sedoyo inggih menika ananda ilham sareng Vita. Nyuwun pandunganipun panjenengan sedaya langkung-langkung dhateng para kiai, para sesepuh kangge kemanten kekalih menika, mugi-mugi kali Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken kemanten ingkang barokah, sakinah, mawaddah, bahagia fitni wa dunya wal akhirah, manawi dipun paringi yuko mugi-mugi dipun paringi putra putri ingkang soleh soleha. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tetap katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menunjukkan kita dari jalan yang gelap menuju ke jalan yang terang benderang ani adinul Islam. Para rawuh, para hadirin sedaya, wabil akhos ngapunten datang Kiai Haji Nur Ali Fauzi ustadzina ingkang sangat kula muliakan. Ing mriki kula mewakili keluarga kemanten putri saking ngepek kanigoro pagelaran. Pertama ngaturakan matur suwun ingkang sangat datang sedaya keluarga kemanten putra yang telah menerima kami dengan baik, sehingga mugi-mugi kelawan penerimaan yang saya menika dadosaken awal tonggak awal tali silaturahim ingkang saya, tonggak awal tali silaturahim yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaturaken man ahabba ayyub sadallahu fi rizqihi wa ayyunsalahu fi asarihi falyasil rahimah. Nikah atau pernikahan ini adalah untuk mempererat tali silaturahim, mugi-mugi dadoso hubungan yang baik antara kedua keluarga inggih menika keluarga saking Singosari dan keluarga saking Pagelaran. Matur suwun ugi sangat
datang sedaya keluarga yang telah memberikan hidangan atau dedaharan lan sak pituruti mugi-mugi sedayanipun dipun balas kalian Allah Subhanahu wa taala kelawan balasan ingkang langkung saya diganjar kelawan ganjaran ingkang ageng diganteni kelawan rezeki rezeki ingkang kathah lancar lan barokah amin amin ya rabbal alamin. Keluarga boten saged membalas dateng napa ingkang panjenengan korbanaken kecuali kelawan doa jazakumullahu khairal jaza wa jazakumullahu ahsanal jaza. Para rawuh ingkang nomor kali boten wonten malih inggih menika nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah dateng sedaya keluarga mriki bok bilih anggenipun rombongan niki wonten kekirangan wonten kekhilafan atau kesalahan disengaja atau tidak disengaja imma dugine keluarga wa imma betan-betan atau nopo kimawon yang kirangnya ceki datang manah panjenengan keluarga sedoyo saking mewakili rombongan keluarga kemanten putri saking pagelaran nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah datang panjenengan sedoyo. Ingkang nomor tiga inti saking kula sakiringi matur inti niki ngaturaken salam saking keluarga kelawan pematuran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, paling inti inggih menika mulai detik sak menika kula pasrahaken anak kula Vita dateng keluarga kemanten putra. Kula nyuwun niki panjenengan anggap anak panjenengan kiamba, anak kandung panjenengan kiamba. Artinya tidak membedakan niki anak mantu atau anak kandung sedayanipun niki anak kula panjenengan sedaya. Nyuwun bimbinganipun panjenengan sedaya langkung-langkung dateng para ustadz, para kiai napa malih niki celak kali pondok pesantren Singosari saking pondok Al-Islah pondok PIK Yai Basyari Alwi lan pondok-pondok kata beriki yang mana sangat dibutuhkan nyuwun barokahipun doaipun kangge kebahagiaan kemanten kekali mugi-mugi sepindah malih ditatusaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bahagia fiddini wa dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang sangat kula mulyakaken ingkang terakhir niki kula titip pesen datang anak kula Vita niki dijagi nama keluarga saking pagelaran utamipun panjenengan sedaya panjenengan kekalih niki sak menika sampun resmi sebagai suami istri sehingga niki ati-ati artinipun ahlakipun dijogo karena ahlak itu menjadi dasar utama kangge kehidupan keluarga atau bermasyarakat terutama datang morosepa niki lek saged basa Vita niki kutu basa tapi ngapunten niki Vita niki asline reng ngepe iki ngepe kan ing goreng niki medhur iki ento niki ajab dadi muncak jaban niki mungkin semoger jenenge lek ngomong Jawa niku rada kaku soalnya niki biasane Madura, ibu niki nggih Madura, sedaya niki ngepek niki Madura. Nah terus ngomong niku mungkin wonten kakune nggih ngapunten dateng sedaya keluarga. Talengkong nyuwun sepura, nyuwun pengoporan asih tanduk betesipun dekak junan panjenengan sedaya. Tapi harus belajar mulai saat niki kudu belajar. Mbak Vita, noleh yo. Mboten noleh blas. Kok nunduk mawon. Kudu belajar sampean belajar ngomong Jawa, terutami bahasa kromo, bahasa-bahasa lari nopo kopian lari embongan pun sampean damel. Ya ora teng brongkel niku lak kata warung-warung kopi niku biasane kalimat-kalimat niku nggih macem-macem. Wonten kalimat, "Bro, halo, Bro."
Lek ta mroto meneh aja sampe ngomong halo bro mboten sanget mboten nase ngeten niku. Lek napa budi anduk sing napa niku? Kalimat-kalimat mboten sae kangge mara sepangge paling mboten lek diceluk dalem. Dalem. Lek kalimat budi anduk niku coy. Halo coy. Tong mara sepane maksud nyeluk coy. Mboten nase. Nggih sing jalur nggih ngeten. Nggih kedah basa, basa. Tapi nggih ngerti Jawa teng ngepek kanegara niku nggih ngerti Jawa. Cuma biasa ning ngomong Madura. Sehingga Jawa-Jawa niku Jawa pendalungan, Jawa campuran. Sehingga ngapunten ingkang kathah dhateng sedaya keluarga, mbok pilih niki anggenipun Ananda anak kula. Vita niki ngomongi rada kaku ngapunten ingkang kathah. Nyuwun bimbinganipun dhateng para ustaz, nyuwun bimbinganipun. Nggih diajari basa krama ngene. Wedi kalimat brongkali metu, halo coy. Ngapunten ingkang kathah. Pun niki ingkang saged kula aturaken terakhir niki pesen saking keluarga. Ketika panjenengan kepingin gadah anak ingkang soleh soleha, niki kan cita-citaipun bahtera rumah tangga, cita-citaipun kemanten kekali. Diparingi keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah, bahagia fiddini wa dunia wal akhirah, manawi dipun paringi yugo, mugi-mugi dipun paringi yugo ingkang soleh soleha. Anak soleh soleha ini ku mboten jenengi soleh soleha. Kadang kala wonten teng brongkal niku teng kanegara niku jenenge soleh. Tapi kelakuane masuk. Tola-tole terus si ustaz ini. Bukan nama saja, yang penting niku adalah tata krama ni kados napa ingkang sampun didhawuhaken kali Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Akhlak itu menjadi utama. Kecantikan nomor sekian. Ganteng ugi nomor sekian, yang penting niku akhlaki. Walaupun ganteng, cantik, ayu, tapi lek totok romani mboten sae dadi elek. Dadi lek kepingin gadah anak ingkang soleh soleha pun lali dungo. Kanjeng Nabi tahu addu'au saiful mukminin. Wa kama kila fi ahli zamanina annukudu saiful mukminin. Niki sampai ke kali ini nggih butuh nih doa kali ekonomi niki nggih penting. Doa lek panjenengan kumpul kali bojo niku donga. Nggih pun langsung damel anak lho gitu. Paling wonten niku sampean kawiti kelawan salat, dalu niku salat tahajud. Lek perlu ditambah salat hajat. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu. Wong niki alumni pondok pesantren Al-Islah sedoyo ngerti sedoyo insyaallah niki kekalihipun niki. Lek teng Al-Islah niku wonten istighosa barang ya, istighosa ditambahi napa istighfar astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim astaghfirullah ping 1000. Mantun niku la haula wala quwata illa billahil aladzim ping 1000. Ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ping 1000. Jaring manten kapan kok boleh ya saya mau ya basir ya saya mau ya basir ya mukti ya kholik ya mukti ya kholik ping 1000. Paling boten niku wiritan, paling boten wiritan. Dungonipun apal dungone? Kemanten kekali. Dungo lek kumpul niki kula sinau teng Gus Fauzi niki kiai niki kiai Brokal. Kiai kan niku. Ya Jinur Ali Fauzi niki yen apa, Mbak? Nek mun duwene apolong niki. Derma, pun apalah? Niku diwaca dipraktekno mari mondok pirang tahun. Nah, donga niku kumpul mboten paham. Lengi. Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Apal nggih? Oh, niku diwaca. Wil mula duni. Lek wiritane Al-Islam niku saking Panji, turunan saking Panji. Lek Panji niku wiritane niku selawat Ibrahim ya. Wah niku jaseblang niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim
fil alamina innaka hamidum majid. Wong niku diwaca ping 1000 tapi ini insyaallah soge. Lha niki penting soalnya napa annukudu ge saiful mukminin. Wa kama qila ahli suf wa ahli sufi fi zamanina yaqul annukudu saiful mukminin. Nukut niku napa? Nukut niku. Cangkeng kanegara niku pese-pese. Ekonomi niku penting ekonomi niku. Kadangkala kefikiran itu menyebabkan kufur. Jadi ditoto dungoni dohi nopo batinian ini ditoto melalui sholat matuniku wiritan matuniku dohiri nyambut gawe kangge keluarga sedayani pun diniati ibadah insyaallah bakal terwujud rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah bahagia fid dini wa dunya wal akhirah husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Saking kula nyuwun agungipun pangapunten pok bilih wonten atur kula ingkang kaku wonten salah nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah manabi beda salah cek kakang kelaben bikinah manabi beda salah cek pelebu ke dalam atena aku lu qul hadza wa astaghfirukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.